Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kegiatannya bar saka bali desa arep pasang listrik ya lho. Surate wis mudhun wis pemberitahuan. Tinggal saka pihak PLN hadir. Wah, ayu sing ora teko kok. Karena aku ngono sing wani tampil. Nah, nggon kuwi ra muni gawa kok yuk. Oh, wah sih goramu ramu. Iki lagi ana kancane. Kene iki kan bagas ya. Kalau ibu hujan. Nggo motor, Bu. Iki yo aku tuku loro anak-anakan kon bagas e 20.000-an loro hati-hati. Wah, keberane. Ya genteni aku ora didit. Gesak-gesakku lomba sesuk. Aku anu Ana cincinane loro kabeh. Iki gak jipuk iki aku. Wis do notol kabeh gule. wong aku ndek ana kurungan 1-0. Wah kok Kuwi lanang-lanang apik pilihanku. Ring-ringan kabeh tapi. Sekolah lolohan wis gedhe sakmono. Jadi calon apik yuk. Kuwi ro iki lanang-lanang. Nah iki. Iki. Kuwi tuku nggon angga. Iki. Iki semuni iki. Apa wis ora. Semuni. Kuwi ora. Sing rumuni sing kek nek semuni Iki aja. Lagi kan gak jipuk wingi karo Yono sore. Genteni yuk tak gesangu nang anu yuk. Boyo lali sesuk mangkat lomba. Wong aku kandange muntura siji kok ngenteni. Wah aku kira di kandang gue iki lho. Kuwi tak campur telu iki ta. Jenengan yang iku Mas. Jenengan. Ora seneng ae. Seneng. Ngingu ora anu. Wingi ucul kita yuk Bali 3 dina Bali. Ini enggak wis bekas ana pulutane. Ah, kae paling. Apik bejo mulih. Mulih ya, wis ucul Bali. Kon aku ucul nggawa pasangan minta nang wit rambutan. Bali. Kuku. Arep gawe susah meneh kok elek ya, Mas. Elek ngapa ya? Lek. Ra terus kae iki. Oh, Kuprok do mong-mong. kuwi apik kabeh iki yuk. Sing etan rupa saya sing kono biasa, sing grondol. Ki anak-anak ge lepas loloh nih wis do mangan kabeh. Mangane ngloloh kowe iki. Wah, aku. Ora iso ngloloh nek kowe iki. Ten kali ngurus. Jane ini tak gake kopi tak godhoke ke lho untuk sing ayem. Kene ya kancane gur aku kok Mas rene dolane iku. Padha beneran di konco. Iya. Semai koncoku. Oh, kuwi nganu Mas, kancane wong gedhe-gedhe aku ya gumun ya. Maksudnya gede-gede iki bangsa kodam-kodam gede kok. Iya, bangsane wong ya lembut duwe, wong makhluk sing luar angkasa paling yang duwe kuwi wong planet bumi duwe, planet Mars duwe. Wong ngene iki jalur langit ya. Itu. Dene jalur jalan tol ya. Jalur Jenengan bisa Mas? Ngaran aku. jalur Ngaran tol dulu. saiki nek ora Bisa. Di kanca ngaran. Ora duwe. Duwe biyen gone bar panding ya. Wis luwih dene pateni kok. Mumpung aku ngevlog kok iki kerja ya. Iki kan sok gawe konten to, Mas. Tak ngertas. Ya ngerti aku. Aku Aku wis pengen rene lho. Kuwi Agung Salindri Salidin. Kok ngertas ngikuti no jenengan? Ora. Ora. Kayak niku. Sok nonton kontenku kae lho. Balur. Mas apa? Kang Wal. Kang Wal. Kang Bangsa Wal. Wira Bumi. Wongso Mira Bumi. Nek wong kutub dadi ngerti tetepane lokal. Iki artis e kae. Ya, ayo nang YouTube lah ono. Filme sing kon saiki gawe film hantu iki. Apa tuyul apa pesugihan? Film pendek Mas. Heeh. Judul apa kan pesugihan ki? Jin Korun. Jin Korun. Oh ya enggak IG YouTube ya. Padha mbiyen iki aku ya kene gawe film pendek ning urung teruske. Apa, Mas? Kuwi Beat Comedy channel film komedi. Film komedi. Heeh. Ngamen artis kok. Ayo kene-kene tok aku dada mungkin maksimalkan ngene. Ben ki ngangkat nganu ki lho, ben Magelang duwe seniman-seniman film gitu. Kearifan lokal. Kearifan.
Tau kali diketokke. Aku mbit bagian sing ndelemi kan. Sesuk gawe Mas, gawe bareng-bareng apa jenenge? Collab carane. Kolaborasi. Satu berapa wis akeh Mas? Pira? Satu berapa pira pengikute? Kurang ngikut. Kurang ngikut. Nah aku ngene nang gawe lagu. Oh lagu, cover lagu. Pencipta lagu. Oh, Komposer. pop Pop. komposer. Padha aku mbiyen aku recording 5 lagu kaya. Mbiyen nek gawe lagu kae channel mbiyen. Tapi tak Hobi salah deh. Mbiyen. Mbiyen ning pas ning Jogja wong Bali iki kayak pirang tahun ya? Setahun, tahun ya. Oh biasanya gue belangkon. Kok ngerti. Ayo. Berarti ngikuti tenan. Magelang Pret loh. Magelang Pret. Heeh. Wis suwe pengen ngono tuh, pengen rene to. Tapi wah iki yang budur iki lah, padha-padha wong budur iki kan gitu. Langsung ayo ketemu. Nek kene iki anggere bengi, ya ana wong Kutut, ana wong VW, ana wong YouTuber, ana wong warna-warna. Tiap hari. Ayo sok melu nganu wae. Apa gantine so? Ana Jawi. Apa to? Seniman. Engko. Nganu ya. Ora sida engko apa? Ora sida. Update meneh. Oh iya engko tak Nang saung Sabdo ya, Mas. Pokoke nek nggon-nggon budaya, nggone nguri-uri budaya gelem apa nggone. Oke. Pokoke nggone hal positif pokoke ora sing. Oh iya. Mesine kali nanti ben kae wae. Ya ben diborong wahyu kae sing manusia serba planet. Lah nek kowe ngarani iso muni ngarani positif nek ra ngerti negatif pokoke iso aran-aran positif. Alhamdulillah. Nah iya. Malah diceramai ra. Siap salah dan Kan ngono ku ya. Diarani positif nek ana negatif. siap salah pokoke. Jangan nek ana negatif pokoke iso. Wah, bener kae. Padake. Berarti iki positif negatif. Ayo. Akhirnya ketemunya kopi. Neng ngene lho yuk. Positif ro negatif nek ora ketemu kuwi ora dadi murup lho. Negatif ro negatif ora murup, positif ro positif konslet. Kuwi kan kon babakan ACDC, babakan kelistrikan, nek kon babakan tatanan urip positif negatif, tingkah laku ya beda. Betul kan. Oh, ngawur wae kowe iki. Betul, Bro. Padake kesetrum wae. Ora golek nganu iki apa? Iki tak jelas iki aku urung dong iki mau apa Putri Malu iki fungsine ki apa kuwi? Kuwi akeh. Gibonse apa? Ajaib. Apa men pupuk ajaib. Oh. Pupuk kula aku yo duwe karya pupuk to. Iya, Iki sesuk 9 kan. Asal engko tak searching kandungan apa kuwi jenenge? Porasium, ajal goleki porasium kuwi. Salah satu kandungan Salah satu kandungan porasium berada di nganu kuwi, tanaman putri malu. Oh, ya masuk akal. Berarti logikane masuk ngono lho. Nek aku ana kandungane Mas. Mas. Mas Wangsa. Ning asline sapa Mas jenenge Mas? Ayo Sampean. Asli? Oh jeneng tuwa, jeneng gawan saka Wongso Wirabumi. ning kok kaya Mbah, jeneng Mbah Wongso. Mbah niki. Ayo kan Mbah Wangsa Sanjaya, Wangsa Jemena. Lah engko turung diurutke silsilahku. Anu, Wingi yo. aku aku gek nganu gek ketemu dikirimi WA-ne gek wingi. Sapa saka sapa? Jalur sapa? Ya, engko ndak mlebu iki ndak ra penak. Oh iya. Iki Engko tak dikira pamer ngono ta yo. Kapane dolan yo? Iki pas bengi-bengi meh jam 12 ya. Engko tak weruhi wong aku dikirimi aku kon golek dhewe. Aku mumat jeneng Jawa karo jeneng Arab-Araban beda ta yo. Beda ya beda. Kuwi engko tunggal dini ketemu. Iki gek dina wingi aku tak rumus. Jebule tekan dhuwure sangar aku. Sangar. Nek ra sangar kowe ra iso kok. Panitia lomba perkutut ning Kraton Yojo. Sak Indonesia kowe manitiani kabeh. Mlebu ya ora angel ya. Ora dikira nek ra duwe alure mbah-mbah sing top tungtar-tungtar ya. Saka mbah lanang mbah wedok ya. Nganu Mbah. Aku karo Mbah Putri. Heeh. Malah gek ngerti rong dina kepungkur. Malah
wingi-wingi ora dikek ngerti ya ora Kowe ngerti. nek arep lisik engko ya sowane yo Demak, wongmu alure saka kono. Alah mbuh kuwi radong aku. Lha wong dikenai kok. Wis ngono sik kita nggenahi silsilah sik nggone anu ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.